Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wala haula wala quwata illa billah alil azim, amma ba'd. Nuwun sewu sagunging para rawuh, para bapak tuwin, para ibu, para sederek sarta para adik-adik sedaya. Muninggih saderengipun kawula langkung rumiyin dumateng ngarsa jenengan sami. Monggo-monggo tansah sareng-sareng manengku puja astawa, puji astuti dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten nikmat barokah taufik saengga hidayah. Wonten boten katalumpen selawat sarta salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun tenggo-tenggo menggaing syafaatipun ing dinten benjang ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Dumateng Bapak ingkang amangkugati Bapak Samuji wonten ing laladan pangkur mriki dening sepindah kala hormati sehingga para alim, para ulama, Romo Yai, Ibu Nyai, para santriwan santriwati ingkang rinten kelawan dalutan sasumanding kitab wahyuning ilahi lan minangka ing panuntun saha kiblating manembah ingkang kawula bekteni saengga kawula dereki fatwa-fatwanipun. Dumateng panjenenganipun para pepundhen kula, para sesepuh saha pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes kawula pinundi. Wonten ing boten katalumpen para ing pangemban-pangembating praja lan satriyane negari Hamengkupraja ingkang tansah dados pandam-pandoming kawula dasih sinuba ing pakurmatan. Wonten ing sumrambing para muda tumaruna pantes tinulating sinudarsana puninggih lepat diagung pangapunten ingkang agung sampun kirang pamengku. Wonten ing kawula ing mriki lan kumawantun gempil kamardikan dumateng ngarsa jenengan sami awit kawula namung kewala tansah pitedahan tinarabuka hambukani pawiwahan prasaja wedal ing rikalenggan injang punika. Bapak Ciptana mijil saking laladan munggut padas ngawi minangka hanetepi darmaning asepuh adat widi lan sawidana amiwaha putra Jalu Tanaya. Wamenening Bapak Ciptana pun wedal punika saking bombong bebek birawanipun penggalih lan boten kuwawi matur piyambak namung kewala kandhek wonten sak madyanipun jangga kawis wonten ing lati pramila kawula tansah kapiji sepindah kapurih ngaturaken sawung seta kunjuk dumateng Bapak Samuji wonten ing ladan punika. Wonten ing sawung manca warna menika namung kangge angestreni diri sawung seta menika kangge njangkepi anggenipun dhawuhaken Sri Atmaja temanten wedal ing rikalenggan punika mangke. Mugi-mugi tansah pikantuk doa restu jenengan sami. Mugi tansah pinaringa tego rayu widada nir ing sambi kala. Kalih sing beda celak dumateng karahayon sarta karaharjanipun temanten sagutrah utawi temanten sakukuban. Wonten ing sawung manca warna anwar kanggone ngenteni nggih menika kangge anglersi. Dawuhipun Ratmaja temanten mugi-mugi saged membentuk keluarga
ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Nuwun sewu sanjaning para rawuh, para bapak tuwin, para ibu, para sederek sarta para adik-adik sedaya. Wun inggih wedal lan boten perlu lan kula panjang lebar. Lan kula pribadi wondene mbok bilih wonten kita ing ngatur kawula nyang boten saged nuju prana dumateng arsa jengandika sami. Ambok bilih ngantos ing kalantur, katali, katalu, katula-tula kaladuk ing kirang seserepan. Kawula pribadi tansah nyuwun lumuntring segunge wilasaya dumateng Bapak ingkang mengkugati Bapak Samuji. Mun inggih puputipun atur lan asesanti Jaya jayaning Wijayanti Surasudira jayane Kang Rat lebara dening pangastuti lan mugi rahayu lan rahayu ingkang sami tinemu. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah warido wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. nandang angut detro daeng driya dawa pesa lawan karepmu anglas kakas datitis sang Rama Putra kalo ing rat satriya ayodya. Boleh, Pak.
Nggih. Halo, Pak pun. Bu Pertiwi Kloso Pandan. Nggih. Sarwa Purwa Tunggal pasrane Baskara Rama Pamimiti gawe kloso
Roro Jonggrang dangdut Mas. Rara jonggrang pancen kowe ayu temen ora mokal yen aku nandang kasemaran wasabadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Bandung Prabu Damarkaya aku duwe aji sakti Bondowoso Rara jonggrang manut tasun pundhut jarwo Joko Bandung aku derbi bebono Candi Sewu sewangi kudu dadi ya jonggrang panyuwunmu tak turut iki pangapunten ketika wedal sampun ditipur nggih pikanthi nuwun dawuh temanten inggih menika dipun bagi monggo duta bicara wedal kuaturaken Pertambahan kakung Sumawana Putri temanggono kadang mudha metantono mudha temeran kang dahat seni bagam mulya ngaturaken wilujeng siang bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binastanu ala baridan wadin bala alihi washabi cuman mabat. Saderipun sumangga menyami kala dherekaken ngunjung syukur wonten dalem ngrasa Gusti Allah. Gusti ingkang sampun paring pinten-pinten barokah talsan kenikmatan dumateng sami kanthi wonten titingal lenggahan punika kala dalsan menyami taksih pun kepanengga kempal manunggal jumurung ngarsa mbuhung panjenenganipun pepundhen kula bapa samujjisengan Ibu Partiyem ginipun kemareng mangun buca krama hami wasata mahargya ingkang putra kinasih nggih Rara Ayu Insyatul Khairiyah ingkang pareng ngarsa kabeh madya damang nggih pikantuk Jaja Kamli Bagus Guntur Bagus Mandala Putra Jalutanaya pundhen kula Bapak Ciptono Ibu Suprihatin bujul saking Munggut Padas Kadipaten Ngawi. Panjenengan ngasuwun paring berkah mangasunipun parwa madya lan musana nggihipun Putra kaki saha nemanten gayuh wahyuning bebrambul ingkang pinastan wahyu judu tansah atut-runtut ngantos kagen-kagen saha nenen-nenen tan kantun manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Saderipun pun kewanang kalopun ana belam prastapa pinangka juru pangendali para wonten kekelen sampeyanipun katanakan gungi samudra pangaksama ing wasana kaskejaken ya sampel nenggahan kanthi nikmat ngraos perhatikan ingkang saksane budi kelapan karsa nuwun kawula nuwun. Rayekno
Bapak Ibu ingkang dahat benantosake bagem mulya kepareng sembangandhen Kenaryo Hamar Makani Ganjaring Didi Langsana pawiwahan wonten titikanggan punika pun kepareng kita wiwiti kanthi maosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi saged dadosaken ganjaring hadicara wiwit perwa madya lan busananipun kaleksan kasebadan kandhene skala nir ing sambikala. Tumabak Didi Langsana salajengipun upacara bijilipun ini pengantin saking madyaning tepas wangi bali bantu pambusanan kegandenan pangrengga busana saking Lestari Wedding panjenenganipun Ibu Kasun monggo samaptelan satata ing gati pun keparengan tumuli manji sak madyaning wisma wiwaha ingkang hambang gati Bapak Samuji Ibu Pantiem ugi cengar saking palenggahan tindak sasana palermanipun Kang Putra nggih mangke tumuli kabet-abet manjing sak madyaning wisma wiwaha. Bijilipun salonene pengantin yakti kantenon saking Pandhawa Panyayah sang putri kang mijil saking Hangedaton mijil wigaring tias. Pangrengga Bison Samanto Pangrengga Bison Samanto Kenaryo Hamar Makani Ganjaring Didi Langsana rahina puniki sumasana tuhunan asri kawuryan hanggung mamanuhara tegesipun sanget ngresep ing penggalih. Wisma endah yen dalu ngaton rahina yen rahina saya hanelahi labet saking kathahing sesetya ingkang kemareng hangrengganing punapa melis rasang kelawan bebatur ingkang sedaya wakik wilis pita gegabet lir kuwung hangaweng wi wang kembang-kembang kang sara jinembangan sami sak pono-pono pemantaning Sarposari. Dasar pedhetaning pinatut ing tepi mangapit-apit sinusung sak pasanging gapura jeneng secengker gedhe-gedhene renyep madyaning wisma wiwaha. Dalemipun pebudhen kula bapa samujusan Ibu Pantiem. Dumas Talang Mati handhekaken monggo.
Nalika semono ana teja hangeng wuk manter sak nginggil dalemipun budhen kula Bapa Samuji sekalian Ibu Martiyem lah. Menika to mustikane pawimahan. Mustikane pawimahan kusuman ngayu diyahayu. Rara Insyatul Khairiyah. Manudya selisih manotor karenggo ing busana mila datanmu kaliyan temlo ing madana sing wiraga hangungkuli marang indahing Benari Supraba. Apa to candrane? Dasar-dasar jenar ambeng ligil maca menghamak ngebang bakung. Ata ketuk dinoto ada-adu isa nemhamid jasman jelasagan ke penatut pilingane hana pak palu karena sedeng jamur kuping palemel cendani imbon nanggal sewisan sinambungan bayu kaya penulas boco petak lintip-lintir totok nates menghanyang alputung jongkong nganglung gadung dari jinhamodro tanjung bangan awan kemit pami dangan hanra jemas garis silih manak konjat lenggang moyo-moyo tungak buntelil jinongko bebasanku nang condolah mano hayuning sang Dewi Retno nalika semono kalenggahaken bring sak madyaning dampar kancana bale pakut jamur matane wano rembuh jane panedal penhanyo hang rantut emampang kang raka nanging sang Dewi dereng kemareng kawiyos ing lesen tumuli mangke pambedoling ponang Sekar Mayang ingkang barang tumuli lumampah kadang asisen hamrati desaken Putri Dumas Talang Pati monggo ngasuwun daya manjing sak madyaning wisma wiwaha upacara pambedoling ponang Sekar Mayang pun kepareng tumuli daya lumampah manjing sak madyane wisma waha Putri Dumas Miah Talang Pati ingkang panang sedaya hangantu berambe abon-abon ingkang sarana Bima Dodaup tumuli dede katampi ingkang hamengku gati panjenenganipun brin kula Bapa Samuji kan Ibu Martiyem menika ingkang ngongkos pisan ingkang perang binastan Bogo Jenar Bogomon Suwarna yakti sarana dahar kembul bujana Mangandrawina tan kantun wujudipun tirta tapang tirta mening ingkang sarana hamari unjukan putra kagisan manten katampi ingkang hamengku gati tumuli berambe ingkang ngangka kaping kalih pun kepareng winastan Ponang Kloso Bangga Lampus Wita sinulam suket grinting Kalonjana menika ingkang sarana asok gunung ingkang sarkecul menggas daya berambe katampi ingkang hamengku gati tumuli panjenenganipun pepundhen kula Bapa Samuji nyuwun tulung dumateng Putri Dumas Talang Pati menika ingkang ngangka sepisan pun kemareng ingkang winastan Kembar Mayang. Kembar Mayang dumadi saking gedang Mas Puput ditebok swasa tanpa slimar sinamai parijana kencana
kang cet sangkok Sekar Wijaya Mulya kani pangajab murih mulyaning putra kakisah Banten tumuli daya madal masilan putri Dumas Miah Talangpati lamun katuping maruta manda ndahat sumilir candrane buka celuk monggo Mbak ya. Manggaste berampi kang sarana Bima Dodaup katampi dening Talangpati Sakembaran pun kemenangan tumuli daya madal masilan tindak sasana palermanipun putra kaki penganten tumuli mangke daya manjing sak madyane wis mawaha tumuli pacara Bima Dodaup putra kaki saha manten ingkang kemenangan tumuli mangayun gemeter Suwuk kanca-kanca. Upacara mijil pambedaling penang sekar mayang paripun rampung. Kinalbing sanumarga wanda pangerak pangombyong pangiling ingkang mijil saking ladan munggut padas binarung maesha ingkang ngedeng uripda kebo kira natap suwasana. Deman sisak madyane wis mawaha putra kaki penganten girang datan pos melang sumingkir saking resmaslan kamanting nabetanana jalma kang ganggu mring kamar deganira ana tepi darmaning sinadrata mahamas tinang setadi ang leluri ila jaring prakena ingkang dahat pinundi ingkang sinebut Palakrama tumuli daya nyaket putra kaki penganten bing sak madyaning dalem lebet tumuli dede mangga pacara Bima Dodaup putra kaki san manten tumuli mangayun
Suwuk kanca-kanca. Tumuli tumapak upacara Bimadada Putra Kagisan manten ingkang parangan tumel mangayun goji dumateng Panggreng Busana hamrate desaken nenggah lumampaipun. Dawuhipun Putra Kagisan manten mangke kunjuk para tamu monggo lilaning ayun jumeneng satawis sung pakurmat upacara Bimadada. Dawuhipun Putra Kagisan manten binarung srokal kanca-kanca. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Ngatur sembah nuwun bertamu kasen lelenggahan malih kasen kapan ponang selindang sindur kaboyong kabopong dening Rama Ibu Moyo larase.
Sapunika sampun rawuh temanten kakung lahan putri pindha sasangka sasat ketipen ladrang penganten so Pumacara sindil binayang bayang kanyeputana ngaki saen manten kasih nengaken kaluhur dening Rama kakane manji sak madyaning wisma pagrayan Jawi Iyo Iyo Bayem tur so lakosan tirine hepto wiramalan bilang saramban malih kanca-kanca macan ucul barindangka hae selelelo hae selelelo
lolos rahajane sekolahir ing sambikala upacara Bimadada putra kaki saha nini pengantin sampun kepareng parinipun rampung pikantuk berkah sahen para tamu nggih para pupendhen para bini sepuh pun kepareng nalika semana putra kaki saha nini pengantin lenggah mring sak madyaning dampan kancana bali mangkut jaman patal mano jumeneng Narendra Muda jumeneng nata langit tampung sedina dadi ratu ya ora ketampung sedalu ingkang sinebut Sri Narendra Arisa Jogaya Sang Ratu Sahari. Sadawis menggah upacara Bimadada pun kepanangapanipun rampung hangengeti kadang besan sutresna dereng kepareng jangkep mangasrama han jajari putra kaki saha nini pengantin mangke tumuli upacara pamrih kadang besan pun kepareng lumampah panjenenganipun budhen kula Bapak Prawata sekalian Pak Prawata sekalian Ibu nggih monggo pun kepareng jengkar saking palenggahan mangke kabar makan jatah saha kalian ingkang ham menggugati tumuli madal maselan tindak sasana palerman pun kadang besan sepisan malih monggo Pak Prawata sekalian Ibu nggih jengkar saking palenggahan jenenganipun pembedhen kula Bapak Prawata sekalian binarong sarung jagung kanca-kanca monggo jengkar saking madyaning palenggahan pembedhen kula Bapak Prawata sekalian Ibu kapur makan nyuwun berkah panilah berkah pangestu mantuk dumateng ingkang hamengko gati Kang Mas Bayu pun kepareng kala daya-daya mun didhawuh saking panjenengan kadang bisa tresna tumuli daya-daya kala kakandhut manjing sak madyaning wisma wiwaha menika sawanipun kadang bisa tresna panjenengan Bapak Ciptono Sehat Ibu Suprihatin manjing sak madyaning wisma wiwaha katampi ingkang hamangku gati panjenengan bilih kula Bapak samujikan Ibu Martiyam
suwuk kanca-kanca. Mrika pisonanipun pembudin kula Bapak Ciptanos Ibu Suprihatin manjing sak madyaning wisma wiwaha katampi ingkang hamengati panjenenganipun pembudin kula Bapak Samuji dengan Ibu Martiem. Lulus rahajan sekolah ing sampingala rawuhipun kadang bisa sutresna panjenenganipun pembudin kula Bapak Ciptanos dengan Ibu Suprihatin jangkep han jajari putra kaki saha nini manten. Bapak Ibu ingkang dhat pinantosaken bagem mulya satawis upacara dauk mimah pamrih kadang besan sampun kepanjang kaleksan kasebadan mangke tumuli temabak mangayun upacara pawimahan kamar makan saking wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an kasta panjenengan Bapak Daiman konjuk Bapak Daiman jengker saking palenggahan wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an kakumandangaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة
Inna Allah kana alaikum raqiban. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bahasan ayat-ayat suci Al-Quran pun kepanjenengan pun rambung. Mugi saged bahan kaselamatan, kasarasan lan kasantosan teman dumateng sami. Mliginipun putra kaki saha nimanten.